Sapa niku? Kaya sapa? Raine Maisa, awake buta. Wah. Kowe. Pano kawin silang dadi. Ambok menawa ngono piye. Lah terus Kawin keker kok njaluk tumurun ning Betari Tara. heeh. Kanyo ayo dewa kuwi duwe pepacu. Dewa Dewi, raseksa raseksi, satriya putri. Heeh. Lah nek kaya Bagong ini Bagong Baging. Baging. Raseksa, Raseksi, Satriya, putri, Bagong Banci. Awak dhewe pemain lama lho. Bayi ya Allah. Saiki online. apa payu kowe? Sepi. lain emane para dewa kasoran. Oh kasoran. Banjur aku kadawan dening Sang Hyang Pramesti Guru. Kinen Bupati Seraya supaya bisa membekas Angkara Murka kan dumadi ingkah yuangan. Baturan kon kuntir gantro lah kok pentere ning nggon kene iki ana cahya mantel rasa dolanan. Wah ning gone sapa? Ning nggon kene iki tlatake. Bagong Wiyo. Bareng tak prepeki. Ki mau lihat apa? Nggih sithik kok. Wah, tang. Lah kula pun ngempet suwe. Bareng tak prepeki lah kok jebul iki bendaramu Sugriwa kang lagi nedenge Tarak Brata Tapa Idang. Bener. Terus Mula aku bakal ono perlu karo bendaramu kan. Ewangi ono njugarake kan. iya. Oke. Sugriwa. Ulun Kang Prapta Sugriwa. Jugara anggonmu Tapa Idang kaki. Palukon lakuning lekas lukita linuding kidung kadung kadereng hamomong Manawi wiwit saking suku Paduka ingkang boten ngambah Bantala. Lan ngapun busana mawi gondarum kang mangambar-ambar kula saged mestaken bilih Paduka salah sakwijining Jawata. Lajeng bedhisik Paduka menika sintenipun kula. Ya. Bergencang bapak sempar dan bener wong kali jode sapa singkat. Ruwani ro, ya, Sugriwa. Ya ulun iki dewa ing sithik pangudal-udal. Betara Naruto. Narada. Ulun Betara Narada. Kleru. Kemak ngomong Naruto iki. Yo lucune. Naruto. Narada Sugriwa. Iya. Narada. Paduka kula repet kangge kula. Apa ingkang wonten alas bandokom napa badhe banjur jiwa lan raga kula ulun. Waduh. Aja kadhokake kejroning penapa, Sugriwa. Ulun teka tegak merepeki jeneng Titamono awit ana bab kang kudu ndak andharake ngenani katentremaning kahyuangan Suraya utawa Janggiring Karasa. Iki kayangan lagi ana geger mawuran. Karana pakartine Mahesa Sura kang nguwuh njaluk tumurune Betari Tara. Ing kamangka dewa kuwi duwe wacana wis tak kandhake ngarep
dewa kuwi nduwe pacung kang bidodari ora kena sing-singsian kelawan titah Pujangara apa maneh wujuding Mahisasura kuwi ndas Mahisa awake kuwi buta. Lah para dewa kuwi wis nandingi ning kemane. Para dewa ora bisa kawogan nandingi kridane andaning Mahisasura. Lho kang sapa kuwi? Praptana ning papan kene mrepeki jeneng kita ora ana liya, jeneng kita bakal sun sampiri Gejiban. Gejiban menapa? Jeneng kita kudu bisa mbengkas angkara murkane Mahisasura sak andane. Dedep tidem para bawaning ratri Sasadara wus manjer kawuryan Prabu Mahisasura Rama malih kula namung titah sawantas ing Arcapada kula. Ngene, Sugriwa. Aja duweni atur kang kaya mangkono, jan kasunatane pancen yen turune lakon kang kaya mangkene iki ateges bakal ana jagoning dewa kang kudu timbul bisa gawe pajang kemraping kayangan. Ingkang mongko wiwit anggonku ngupadi Sraya tumurun ing Arcapada geter rasaning atiku kang tumuju ana ing alas Dandaka iki. Ateges aku pitaya, ulun pitaya. Najan dewa kalah ning durung karuan kowe ya kalah. Dawuh ulun ing dina iki tindakno. Yen jeneng kita bisa mbengkas Mahisasura gedhe ganjaran. Mari mekaten nadyan arat badhe kula lampahi. Ing mangkinipun Prabu Mahisasura cilik saged bondo. Aja dibondo tok. Ajeng kesanipun Wong kowe gawe prahara ya dipateni wae to. dipun pejahi. Iya dipateni. Yen to wis bisa dipateni gedhe ganjaran itu macam. Mekaten. Boten sak budal. Rasa budal. Pisan kas remuk. Papane Mahisasura sak andane kuwi ing Kiskendapura. Ya. Apa, Bang? Apa Iki sing dipateni boten sama Mahisasura. Sisan mawon. Wah, sore dan. Kakang Semar? Aja nek kae kaya bendara. Cedak adono, adoh cedak ono. Aku bakal ngarang iso ndek kantor ya. Wes, suang-suang yo. Iki sapa? Sing anu iki sapa? Niki kita lho. Dewa kok dibandul ditarik ya kok. Apa aku ki layak Sangune. sangune apa kowe dhewe aja sok kaya ngono kuwi to. Oke, iki bakune iki ana Gejiban sing kudu dilampurke ya. Ya hati-hati ya. Ya. Kaya jamrut. Kaya jamrut, Pak. Lucu ora? Apa kowe?
Jalane jenengan pundi? Mereka. Jalane mriko. Ya manut. Jangan sing dewa niku mambur lah kok mlaku niku lho. Mambur itu, Narodo. Mambur. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon Lera gincang sang mawe kandrun Sabarang kaduluwuk kira moyak mayik Iki ana kawijitan Rewanda. Wis apa? Mangerti yo. Aku Sugriwa. Kowe Sugriwa. Bae jenenge sapa? Yen tambuh kelawan aku Catra Surapati ing Guwa Kiskendha ini. Oh, dadi kowe warung Kanata ana ing Guwa Kiskendha. Pancen bener. Saiki di ratu muling jenenge Prabu Maesasura. Wosik. Anggono mapan ana ing kene Gupati marang ratu Gustiku. Banjur ana ikati apa kowe? Mangerti yo. Sedosuna, aku kuwi srayaning para Jawata supaya kencake apa kang dadi karepe ratu Gusti. Oh dadi kuwi srayaning dewa. Kamangka dewa wae padha kasonan. Kowe mapan ijen. Iki wadya boloku pirang-pirang. Aja mrene pati yo bolos semono. Saiki ratumu kon maju kene kelak gigit tugel. Kowe kelaken gesek.
Ridunawara mangawara-wara-warahan tengaraning ajurit gong maguru gongso Ana ginawe boci
padha padha becik besok amendemo baris kang prayitna lumone kahanan kamu yang mati cetha sura licik nah yo tunggang gagang keboro sajroning guwa lawangi tutup ora bisa buka waduh banjur kepiye carane oh iya aku duweni sedulur Sinarwadi ya Kakang Subali kang lagi semedi ana ing alas Sonya Pringgo kanthi tapa ngalor yo aku bakal matek aji pameling supaya Kakang Subali rawuh ora kawane Sugriwa wis wani juga raka nggone apa mawon. Iya ya. Ajiku. Wong Cendana ya Yai Sugriwa. Ora dadi kaya mangko cer kasunyatane. Aku mono minangka kadang tuwa. Lamun tono apa-apane pun kadang mono ya bakal. Sabyan marang jeneng sira banjur lamun tawas pacake ngono duweni wigati banjur ana wigati apa sing perlu tak bantu yo Roko Suto wae Kakang Subali nalika aku tampa ana ing alas Gandoko aku karawuhan kumulun Bathara Narada iku aku pasraya dadi dutaning para Jawata supaya nyirnakake ratu memarahi jagat Prabu Maesasura malah kepara wis lakon anggon pertandingan kalawan Warankarata Guwa Wisendapura ya Jatasura wis nang kono Bapak wis tak cempalane wis tak gigit banjur mlayu ana sajroning guwa guwa kuwi mau katutup aku ora iso buka Kakang mula kan saka aku njaluk pitulungan Kakang Subali supaya aku bisa bengkas karya. Yo. Ranyata bukan dadi sampirane ciptaanmu mono gedhe awet kowe mono saka Jawa. Yo. Pun Kakang mono parigasan lan jeneng sira anti dosa petarangan. Lamun to kanthi tetesing getih kang pungkasan kanthi jiwa raganipun Kakang bakal cabang tumarang yo aku sagap yo aku selake gedene panuwun Kakang Subali arange Yai Sugriwa burukane lamun pon Kakang ngono maksud jejer kanthi titah ana ing ngarsa tartamtu duweni dina kaliwangi kang tegese duwe dina sing apes lamun kaya dina iki ngono dadi dinaning pengapesanipun Kakang tak jaluk marang jeneng sira yen toy samengkono apa-apane tumrapipun Kakang nganti ana irining getih kang werna abang kuwi mono prasandhake lamun to guguringipun Kakang ananging ing samengko yen to ana irining getih kang werna putih kuwi mono sirnaning Angkara Murka ya Prabu Maesasura ya Kakang tak estokake dawuhmu Kakang Subali yo yen kowe mangkon ae pun Kakang ora ning
arahina semubang bang haruna kadinetraning ukarapo sabdaning kukila ring anikara saged